Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Pak Paryo saking kelompok tani Ngesti Bumi Njuwet Ngandul Sumberlawang Sragen. Kula ngginakaken multipen niku pantun kula kala mben ajeng mati nyeprok abrit niku. Sakniki kula sempat ping kalih men pantun kula saged sae niki kados ngeten iki. Ijo tur nggih landung-landung. Malah sakniki sampun mbludak nggih. Niki bludakane kados ngeten niki saged sae kados niki saged landung-landung nggih. Niki multipen kenging saged digandhake dados 5 botol nanging kula niki mundhut kalih dados sampun cekap dados mboten sah digandhake sampun sae. Saking kula cekap semanten akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.